Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamiyarsa Kreweng Aji ingkang minulya saha kadang muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala. Monggo kita lajengaken malih kajian kita ingkang ing wekdal menika mlebet serat nomor kalih inggih menika serat Al-Baqarah ayatipun ayat 137 ngantos dumugi ayat 151. Kagem sederek ingkang ing sakmenika nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring tamba usada, mugi sehat wal afiat malih. Ugi kagem kadang ingkang sakmenika nandhang masalah ingkang awrat, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusi ingkang sae-saenipun. Ugi para kadang ingkang sakmenika nembe tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah taala paring yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah, yuswa ingkang manfaat dumateng kadang ingkang sampun kersa paring subscribe, paring atensi tuwin koreksinipun dhateng Kreweng Aji channel menika, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan dening Gusti Allah taala, pinaringan seger kuwarasan, ayem tentrem kuat slamet sabar lan tawakal, saha pinaringan seger kuwarasan, pinaringan keselamatan, pinaringan rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kathah mbelawah Gusti Allah taala. Mugi-mugi panjenengan tansah ugi paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal, Ya'juj saha Ma'juj. Monggo kita lajengaken kajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqadih tadau wa in tawalau fa innama hum fi shiqaq wa sya'yafikahum mullah wa huwa syami'ul alim. Sibghadallahi wa man ahsanu minallahi sibghada wa nahnu lahu abidun. Qul atukhazunana fi
billahi wa huwa rabbuna wa rabbukum walana a'maluna walakum a'malukum wa nahnu lahu muqlisun am taquluna inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudaw au nasyara qul antum a'lamu amillahu wa mal adlamu mimmal kadzama syahadatan indahu minallah wa ma'allahu bighafilin amma ta'malun tilka ummatun qad kholat laha ma kasabat walakum kasabtum wala tu'aluna amma kanu ya'malun. Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih. Mulane yen dheweke padha angestu kaya anggonira angestu ing panjenengane sayekti padha ana ing dalan bener lan yen padha malengos sayekti ana ing pamireng. Mulane Allah bakal nyukupi ing sira lumawan dheweke lan panjenengane iku ingkang miyarsa ingkang ngudaneni sira nampanana panyeluping Allah. Lan sapa ta kang luwih becik tinimbang Allah mungguhing pambaptis saha kawula menika sami ing panjenenganipun pangabdi kawula. Celathuwa apa ta kowe padha madoni aku prakara Allah kang mongko Allah iku pangeranku lan pangeranmu serta aku bakal padha oleh panggaweku tuwin kowe bakal padha oleh panggawemu lan aku iki padha wong tuhu ing panjenengane. Apa ta sira padha celathu yen Ibrahim lan Ismail lan Ishak sarta Yakub tuwin para pancer iku padha Yahudi utawa Nasrani? Celathuwa apa kowe sing padha luwih weruh apa Allah? Lan sapa ta kang luwih atindak dudu tinimbang kang angumpet paseksi kang terang saka Allah lan ora pisan Allah iku kasupen ing samubarang kang padha sira lakoni. Iki umat kang wis kaliwat bagiane apa murwating panggawene lan bagianira iya apa murwating panggawenira lan sira ora bakal didangu apa kang padha dilakoni. Maha leres Gusti Allah Ta'ala dalah dawuh-dawuhipun.
katerangan wonten ing ayat 137 sikok kenging dipuntegesi pamirong tuwin pipisahan utawi kenging dipuntegesi pangelawan utawi memengsahan punika wigatos nyasmitakaken anggenipun milawani para Yahudi dhateng agami Islam ingkang ngakeni nabi-nabinipun suraosipun anggenipun sami angemoi tatal sing iman ingkang wiyaripun semanten wau mergi saking anggenipun mangsahi. Katerangan salajengipun keterangan tasih wonten ing ayat 137 dawuh fastikaf fi kahumullah ingkang jawinipun Allah bakal anyukupi ing sira lumawan dheweke punika suraosipun Allah bakal ngreksa ing sira saka pala cidrane arep numpes sira. Punika nedahaken bilih ing jaman wiwitan wau para Yahudi sampun sami dados tukang milawani sumiyaripun agami Islam sarta sampun sami ngrakit upaya badhe nyedani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katerangan candhaipun katerangan wonten ing ayat 138 sapa ateges nyukani werni sarana kacelup sarta ugi nyelupaken utawi ngablesaken ing toya dados sibekoh punika tegesipun baptis ingkang manawi cara Nasrani katindakaken sarana kacelupaken ing toya. Tembung wau kagem wonten ing ayat punika minangka sasmita dhateng para Nasrani. Bilih baptisipun pangeran punika sanes baptis mawi toya ingkang angsal-angsalanipun lajeng ngemoi sedaya nabi. Nanging baptis sarana tatalasing iman ingkang jembar ingkang ngakeni nabi-nabinipun sedaya bangsa tuwin sedaya jaman. Lahir ingkang kaping kalih punika sagedipun kadumugen ngemungaken sarana baptis punika. Jalaran baptis punika saged ambuka manah purun kadumugen ngemungaken sarana baptis punika. Jalaran baptis punika saged ambuka manah purun nampeni sedaya kasunyatan sarta saged nelukaken katresnan. Kula ambali malih sarta saged nukulaken katresnan tuwin ngaosi dhateng sedaya tiyang sae. Awit saking punika baptisipun pangeran punika ateges agaminipun Allah subhanahu wa ta'ala utawi fitrah ingkang kagem dening Gusti Allah subhanahu wa ta'ala nitahaken manungsa. Rehning
tembung wau wonten ing ayat ngriki dados lesan mila murih cetha suraosipun kula wewahi tembung akenya tanduk sarana nampanana. Katerangan salajengipun katerangan wonten ing ayat 139 pangertosan Islam bab Allah punika wiyar sanget mengko sadaya ingkang sae ingkang pinanggih wonten ing agami sanes-sanesipun nanging suci saking wawates ingkang ngapasang dening agami-agami wau. Awit saking punika badhe wonten tiyang satunggal kemawon ingkang pranyata setya tuhu dhateng agaminipun ingkang saged mabeni pangertosanipun para muslimin ing bab keaulahan. Salajengipun katerangan wonten ing ayat 150 tembung pitaken am punika aslinipun utawi asalipun namung mengku suraos boten nayogyani umpaminipun dawuh ingkang kasebat wonten ing serat nomor 7 inggih punika serat Al-A'raf ayatipun 190 gangsal. Bismillahirrahmanirrahim. Apa padha duwe sikil kang kanggo mlaku, apa to duwe tangan kanggo nyenyekel, apa to duwe mripat kanggo andeleng, apa to duwe kuping kanggo ngrungu. Punika pangandikanipun Brahala. Makaten ugi pitaken ing ngriki punika inggih namung suraos melehaken titiyang Yahudi tuwin titiyang Nasrani anggenipun sami gadah panganggep bilih boten wonten tiyang ingkang nama manut ing margi ingkang leres sanesipun tiyang Yahudi utawi sanes tiyang ingkang kumandel ing karahayon cara Nasrani. Jalaran luluhuripun para Yahudi lan para Nasrani wau piyambak sami sanes pandherekipun kayahudian utawi kenasranian ingkang mangka sami dados nabi. Dene agami Islam punika sajatosipun wangsul dhateng agami tulus ingkang sejati inggih punika agaminipun Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam tuwin pandherekipun punapa dene tedhak turunipun ingkang caket. Mekaten para pamirsa Kreweng Aji channel ingkang minulya saha kaum muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala. Mugi-mugi kajian menika saged ndadosaken kiyatipun iman saha takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah taala saha saged niyataken ilmu tuwin amal kesaenan kula panjenengan sedaya. Lepat nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.